pegunane ngulit bojo, ngulit bojo. Ah, jadi ngelak. Yang kula ngenteni kawani bukak. Dumateng panjenenganipun Al Ustadz Haji Alfan Rosidi napa dene Al Ustadz Kukuh Budianto kawula aturaken agunging panuwun kanthi ringan doa jazakumullahu khairati wa syahadati dunya wal akhirah amin Allahumma amin. Mugi-mugi kanthi waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an waget barokai dateng kulolan panjenengan sedoyo khususipun kagem ingkang maos. Sagung para hadir kakung sanepa putri ingkang dhahat kinurmatan ngancik titilaksana adicara candhaipun. Adicara ingkang kulolan panjenengan sami nego-nego. Nuninji. Adicara Ma'idzatul Hasanah utawi sabda dhamma pitutur luhur ingkang badhe kawedhar sabdaake dening panjenenganipun Ustadz Dinul Kirom Romo Kiai Bagus Ulinuha. Dumateng panjenenganipun insya mangke sabadanipun ngaos kersa nutup kanthi doa. Dumateng panjenenganipun Ustadz Dinul Kirom Romo Kiai Haji Ulinwa sasono wekdal katur sacekawipun. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahiri subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'ul basir. Waqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Waqala aidan waqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nas absus salam wasilul arham wadaimut ta'am wasallu bil layli wan nasu ni'am tadkhulul jannata bisalam. Allahumma amin. Amma ba'da hadratal muhtaram wal mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum rasatul anbiya rasanipun sedaya para masyayikh muallim murabbi rohina guru-guru kita ingkang tansah kita takdimi kula hormati rasanipun Romo Kiai Muslihuddin Kali Bagor rasanipun Romo Kiai Muslihuddin Kali Salam langgeng bareng semorawing ingkang tansah kula hormati rasanipun Romo Kiai Fauzin Argopeni ingkang tansah kula hormati lan sedaya para dewan kiai wonten ing Kali Bagor pengasuh Masjid Al Hidayah wonten ing Kali Bagor kebumen ingkang tansah kula hormati keluarga besar ranting Kali Bagor dewan suriah tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat KP Ansor Banser rekan-rekan Nita Ibnu IPPNU tansah kula banggakan
Enggang tansah kula hormati saking pemerintah Kabupaten Kebumen. Bapak Haji Arif Sugianto miwah dari kecamatan nopo teni saking kelurahan ingkang tansah kula hormati Bapak Kepala Desa Dalas Doyo perangkatipun jenjang perangkatipun pamung perjanipun ingkang tansah kula hormati. Lan ugi sedaya jamaah Masjid Al Hidayah Kalibagor para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat nahdi nahdiat rahimakumullah Allahumma monggo kula derekaken sareng-sareng menekung bocah ngerso dalam Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil shalawat salam tercurah kasunjungaken dumateng sekaring jagat mustikaning bawana Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaat berkah shalawat aulan nas biyaumil qiyamah aktsaruhum alayya salatan barokah shalawat kula njenengan dipun paringi kali Kanjeng Nabi Muhammad syafaat benjang dina kiamat Allahumma ya rabbal isra wal mi Raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu gara-garane, salah satu sabab musababe adanya Isra wal Mi'raj niku janjane asline dengan beberapa alasan. Cuma salah sijine, salah satunya adalah sing jalari adanya Isra wal Mi'raj juga niku gara-gara salah satune gara-gara antarane bumi karo langit pada petentengan. Bumi karo langit pada bertengkar. Bumi karo langit pada padu. Dadi sing jenenge padu ora mung menungsa tok. Ora mung bojo lanang bojo wadon tok. Gara-gara patu sing lanang patu karo sing wadon, suami patu karo istri jebulet rong minggu sing bojo wadon meteng maning. Ya barokahe pad, barokahe pad patu. Gara-gara patu masyaallah bumi karo langit pada petentengan. Patu gara-garane akeh. Bapak ibu, bapak karo ibu patu ya gara-gara akeh sing lagi ngetren padu gara-gara beda pilihan. Istri matur nuwun, bojo wadon marut matur karo bojo lanang, mas nyong pilihane si A, angger mas ora milih A ngomongi rasa nyoblos nyong. Ke padu gara-gara pilihan. Tapi bumi karo langit padune ora merga sing gaya kuwi kaya kuwe. Bumi karo langit padune kelas elit. Bumi karo langit padune niku hebat. Sing dibahas juga pentolan ora ecek-ecek ora sing cilik-cilik nika. Sing dibahas napa? Bumi matur karo langit. Langit matur maring bumi. Sing jelas yang pertama matur adalah bumi ngomong maring bumi ngomong maring bumi neng ngomong langit langit ana khairu minka langit sejatine aku luwih apik ketimbang kowe sejatine aku lebih baik daripada kamu aku luwi api ketimbang kowe langite matur bisane anu kepriwe langite ngomong kaya niku bumine jawab ana khairu minka aku lebih baik daripada kamu sebabe li'annallaha ta'ala zayyanani bil bilad wal bihar wal anhar wal asjar wal jibal ghairiha langit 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 kulo aturin dingkluk di sawang nang kebumen ana apa bil bilad ana negara
wal bihar ana segara, wal anhar ana kali bengawan, wal asjar ana wit-witan, ana pepohonan, ana tetukulan, ana bengkoang dan sebagainya. Wal jibal dan gunung-gunung. Nang bumi disawang katon indah suasananyo, ngisor jodok megopating regunuk. Gambaran indah luar biasa manggone nang kebumen. Lo gending nang bumi, jetis nang bumi, urut sewu nang bumi, petanahan nang bumi, alun-alun kebumen nang bumi, karanggayam nang bumi, Prembun Bengkoang nang bumi. Kabeh Allah nyetak bumi dengan berbagai nopo perhiasan. Zayyanani li'anna Allah ta'ala zayyanani bil bilad. Allah telah memberikan aku perhiasan nang bumi, wujude bilad, negara. Negara bersih, negara cak nopo, cak pencakar langit, gedung-gedung tinggi, bangunan sing endah manggone nang bumi. Langite emoh kalah. Li'anna syamsa wal qamara wal kawakib wal aflak wal kursiya wal arasha wal jannafiya. Bumi kulo aturin dangak dengar nyawang duwur. Nanggonku anak apa? Li'anna syamsa wal qamar wal kawakib. Gusti Allah maringi nang tempatku sing nang bumi orang anak. Apa gue? Asyamsa wal qamar wal kawakib. Nanggonku anak serengenge, nanggonku anak lintang rembulan, nanggonku anak kawakib, planet-planet. Nanggonku ana wujude kursi, ana wujude aras, ana wujude suarga, ana wujude al-aflak, cakrawala indai gaya kae. Allah maringi aku perhiasan nang langit sing nang bumi urung ana. Bumi nemu kalah nang bumi, langit sikinding kluk maning. Nang bumi ana apa? Wa fihi baitun yazuru wa yatufuna biha al-anbiya wal-awliya wa syuhada wa salihin wa nasu ajma'in. Allah maringi wa fihi baitun yazuru wa yatufuna biha. Nang bumi ana wujude tempat mulia sing dibangun karo para malaikat. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bibakkata mubaraka. Bangunan sing dibangun karo malaikat, bangunan tertua nang alam dunya sing diyasa oleh para malaikat, wujude Ka'bah. Ka'bah niku dibangun malaikat. Zaman Nabi Adam sudah ada, cuma pada zaman Nabi Nuh alaihi salam ana wujude banjir bandang, niku kabahe remuk, mungkari bangunan pondasi saja, dibangun ulang oleh Nabi Ibrahim wa Ismail alaihis. Dadi sing aranane Ka'bah wis sabet jaman kuna. Mulane fawalli wajhaka satrul masjidil haram. Wong nang kono ana wujude Ka'bah. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bibakkata mubaraka. Bangunan tertua nang alam dunya sing diberkahi karo Gusti. Wa fihi baitun yazuru wa yatufuna biha. Ana wujude bangunan tertua singgo tawaf al-anbiya, para nabi, wal aulia,
para wali, wali Jawa, wali Madura, wali Ben, ya kabeh pada ziarah mereka asal dari umat Kanjeng. Wa yatufu nabiha al anbiya, para nabi, wal aulia, para wali, was syuhada, para syuhada, wal wassalihin, wong sing saleh salihah, wan nasu ajmain, nganti masyarakat Kalibagor dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad pada kroyo-royo tindak teng Mekah Medina. Allahumma bumi nesi baen jawab, langit tek mau kalah baik, ora gelem kalah, ora gelem. Baitul Makmur, bumi kowe arep sumbar perkara Ka'bah, diling-iling kencenge Ka'bah, pancer-ancer nang langit, pancerane karo wujude Baitul Makmur, tempat tawafe para malaikat, siang malam malaikat ora tau leren, rino wengi malaikat ora tau prei, mien nang dunya zaman corona Ka'bahmu sepi. Begitu rame ibu-ibu pangka pada mangkat nganah, ternyata pada muter karo tulanan HP selfie. Bonge teko. Halo guys, kita sudah sampai di Ka'bah, rakyat tangan tol warisan guys. Lah, gimungge? Nang Baitul Makmur siang malam yang arane malaikat ora tau leren, ora tau sepi, ora tau prei, maca tasbih, tawaf, muter. Tapi nang alam dunya kowe sumbar kaya kowe bumi, mien zaman corona ternyata napa? Kita ngerti waktu zaman corona Ka'bah sepi. Sumbar nang dunya nang Ka'bah, oh tidak bisa. Nang langit ana Baitul Makmur, tempat tawaf para malaikat siang malam ora toleren, ora tahu pre. Tapi kita wingi ngerti zaman corona ternyata Ka'bah zaman corona sep sep. Nggih napa nggih? Begitu rame sekalian HP pada dolanan setan gepeng pada selfie. Coba langit tema terkaya niku, akhirnya bumi neng golek jurus pungkasan. Pungkasannya apa? Inna khataman nabiyyin wa sayyidal mursalin wa habibar rabbal alamin fiya langit pungkasane para nabi, pamungkase para nabi, manggone nanggonku kene, manggon nang bumi, lahire nang bumi, dakwah nang bumi, berjuang nang bumi, predikat dadi nabi manggone nang bumi, tirakate nanggonku kene nang bumi, nganti seto wafat manggone nang bumi, dipendem dikubur dimakamkan nang jero bumi. Kekasih Allah piantun agung, kekasih pangeran, inna khataman nabiyin, pungkasane para nabi-nabi. Sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lahir nang bumi langit, hidup nang bumi langit, dahar nang bumi, berjuang nang bumi, menegakkan agama Allah nang bumi, nganti sedo wafat manggon nang bumi, nanggonku kene. Ternyata Allah memberikan aku luar biasa piantun agung, piantun mulia, kekasih Allah kang maha mulia. Sapa? Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Domong kaya gue langite brebes milik mulane mudun. Kenapa isin ora tu jawaban apa-apa maning? Karena isin bingung domong kaya kenang bumi, bumi pancen anak Kanjeng Nabi, bumi enten poro ulama, enten poro kiai, enten poro luar biasa piantun agung, terutama Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pungkasane manggone nang bumi, pungkasan poro nabi manggone nang bumi, bumi ngomong kaya niku, langit tecep kelakep bisane mung isin, nangis mulane mudun banyu mergane isin karo bum,
bareng isin matur dateng Allah. Ya Rabb ana mudhar ilal ardi, Gusti kula nlangsa, kula bersedih, kula isin ana mudhar ilal ardi, kula isin Gusti, kula isin maring bumi, bumi mulyane kayake kepanggon kasih jenengan, kula suwun datang panjenengan do Gusti, benjang kapan kula suwun kanthi sanget, benjang kapan panjenengan ugi nyowanaken kekasih panjenengan tenggene langit kula mriki. Dadi aja mung bumi tok sing digawe mulya Gusti, langit kula niki nggih kepengin mulya, cuma ndo pun sinten baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi Allah maringi ngijabai penjaluke sinten langit kapan nginawangi Kanjeng Nabi tumugi misi sowan Allah kang maha suci nampo dawuh kudu tilakoni limang waktu setina sewengi. Monggo Allahumma barik lana fi Rajab. وسعبنا وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان واغفر لنا صلاة الله صلاة الله سلام الله على الله الرسول صلاة الله على ياسين Muhammad lampadalu oh ya kilat Allah paring iku mu'jizat diderekne Jibril mola lakoni limang waktu setino sewengi. Yeah.
Ibu-ibu sayur selobor sayure bayam kali bakar berkah ayam tentram ibu-ibu nek bapak-bapak sirane gaya niki godong garing godonge klateng raine glowing sikile lah iya raine glowing sikile mulane sing siiran bapak-bapak mergane nyindir iya wajah glowing perawatan sikile kaya wong derem. Alhamdulillah. Semoga-moga barokah. Lenggih masal anger bocah-bocah beda maning. Anger bocah-bocah godhong bawang, godhong merica. Ya Mas ya. Wis kadung sayang mung dianggep. Kali bawang kaline putrek sing disayang matane ada sembarangan. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhire Allah ngijabahi apa sing dadi penelangsane langit, apa sing dadi ngrentesing manah langit, mergane langit niku nelangsa. Punapa ta miraing sun langsa prihatin waspokong mijil tuhu jahat tanpa karya senggang rinemeking Gusti langsa mulan itu murun banyu Allah gawe bunga langit Allah gawe seneng gawe bombong langit langit aja nelangsa aku ngijabe penyuwunmu nopo malam 27 Rajab pepengker dulu 1400 tahun yang lalu Allah dawuh kepada Jibril alaihi salam ya Jibra'il la tusabbih hadihil layla Jibril kandani kanca-kancamu kandanono batir-batirmu la tusabbih hadihil layla malam ini aja ana sing pada maca tasbih sing pada maca tasbih liren sedela sing tugase sujud liren sedela sing tugase ini itu liren sedela hatta Izrail nganti Izrail liren aja njabut nyawa disit Jibril ya matur tapi nang kali bageru sana sing cengep-cengep jor sedela iki pripun ya Allah Jibril la tusabbih hadhihi laila. Lho nggih ya Allah, lajeng pripun? Jibril matur datang Allah. Aja'atil kiamah ya Rabb, apakah enggan wis arep temurun wujude kiamat du Gusti? Pernahe para malaikat kon liren-liren kabeh, apakah arep teka kiamat? La walakin idhab ilal jannah Jibril kiamat urung teka siki selama nang al hidayah esi pada salat
Esi pada ibu-ibu dolanan kenjering hadro perlune solawatan pada maca maulid al-Barzanji yang dikarang Syekh Ja'far al-Barzanji. Anak-anak kita maca simtud duror sing dikarang sinten Al-Habib Ali bin Muhammad al-Habsyi sohibu simtud duror. Bapak-bapak maca maulid ad-Dibai sing dikarang Imam Wajihuddin Abdurrahman ad-Dibai. Kenal karo kanjeng Nabi gara-gara maca sirah-sirah nubuwah, gara-gara sirah-sirah nabawiyah, gara-gara maca maulid al-Barzanji, gara-gara maca maulid simtud duror, gara-gara maca maulid ad-Dibai. Selama nang Kalibagor esi pada seneng karo kanjeng Nabi, mengamalkan sunah kanjeng Nabi, salat esi ngadep kiblat, salat esi ngadep kiblat, guyub rukun karo tangga, saling toleransi, akidah kecekel temenanan, bocah-bocah lare-lare wau sami khataman hibat. Allahumma selama nang Kalibagor esi pada menegakkan agamane Allah, kiamat urung bakal teka. Tapi aja bunga disit, kiamat gede panjane si rada ado. Tapi kiamat sing mesti bakal tekam bukapan etungan menit, etungan jam, etungan dina, etungan tahun, etungan windu wolung tahun. Napa niku wujude kiamat sugro, kematian kulon jenengan ora pandang bulu, ora pandang. Ah, oke okay, ini Mariati, mergane si sugi mati ini mengkondingin ora. Oke, kaki Marsono. Lah, ya mergane sinom ora. Malaikat Izrail niku nyawang kulon jenengan tanpa pandang bulu. Nyawang Pak Fauzin mergane si berdakwa nang Kebumen, si mandan suwe si 35 tahun maning. Iya. Pak Kiai Muslihuddin wong esi berjuang nang Kalibagor nggo bocah-bocah anak kita, generasi masa depan. Pak Kiai Muslihuddin esi umur 45 tahun maning. Ulin mengurung bojo ya. Ya si mandan dawalah ya. Lah ki ibu-ibu ngasi ayu-ayu ya si 5 menit maning ya. Lah nggih ora pandang bulu. Izrail kiamat sugro, kiamat kubro kaya tekane Dajjal, Ya'juj Ma'juj. Ki mangke wis ora samikiri, ora samikiri. Sing perlu dipikir adalah sing mesti bakal teka kiamat sugro, sing ora kenal waktu wayah, etungan jam, etungan menit, etungan dina, etungan wulan, etungan windu, etungan tahun. Tahun ana wolu, windune ana papat, sasine ana rolas, dinane ana pitu, pasarane ana lima. Apalah apa ora, dina pitu, dinane pira? Dina pitu pasaran, dina pitu orang kepegang sal, kan kayak gini ku, dina pitu orang kepegang sal, sasi ne rolas, bulan ne rolas, kan windu ne papat, tahun ne bolu. Apa basing dina pitu? Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Jangkepe limang pasaran, apa gue rangkepe lima? Wujude kliwon, manis, paing, pon, pake, urut-urut nggih bung nggih. Kliwon manis paing pon pake, kliwon manis paing pon pake. Mulane pakai Muslihuddin titang letik lare-lare. Pakai ayi anapana. Kula kepengen nandur jeruk, kira-kira ben panene mengko manis. Oke kepengen panene manis. Nggih, kapan pakai ayi? Gampang. Setu kliwon ku minggune manis. Lah nggih. Nek panene setu kliwon minggune manis. Kan kaya niku, Pak. Panen satu kliwon minggu ini tak jamin manis. Lah iya, jadi ini kepengen manis panen ini satu kliwon minggu ini manis. Wis ora bantah-bantahan mesti satu kliwon minggu ini manis. Begitu dipanen bareng minggu kecut kabeh. Kepripun Pak Kiai nyong orang ngomong jeruk kayak manis, nyong orang ngomong satu kliwon minggu ini manis. Gini apa nggih? Setu pitu dina pitu pasaran rangkepe gangsal, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Nggih Ahad nggih cara kula jenengan. Lajeng rangkepe gangsal kliwon manis pingpon wage. Petungane pripun Pak Kyai? Senin 4, Selasa 3, Rebo 7, Kamis 8, Jumat 6, Setu 9, Ahad 5. Ora apal-apal karo kepenake tembung sing mawa kepenak. Adma sine pat salup kebo 7 misah 8 ini jeman 6 lunggu nang tunga.
adma sinepat salu kebo pitu misah wulu nini jeman nemlungguh nang tunga adma sinepat salu ahad lima senen papat selasa telu kebo pitu misah wulu rebo pitu kemise wulu nini jeman nem nini jeman nem jemua nem lungguh nang tunga setune sanga kliwon manis pengpon wage kliwon wulu manis gangsal paing sanga pon pitu wagene papat dina pitu rangkepe gangsal sasine rolas apa bae sura sapar mulut bakda mulut cuma di anal bol wolu taun alip taun b taun jimawal taun jimakhir dan sebagainya etungane mung dina etungane mung menit dadi ora pandang bulu baro kae ngaji kapan pun kulon jenang dipundut kali Allah sampun dalam mangke-mangke ini pun penaringono husnul khatimah. Allahumma manusia akan dimatikan sesuai dengan kebiasaannya. Biasane bakdo subuh dikir, biasane bakdo subuh, bakdo maghrib, bakdo isya pada eling karo Gusti Allah. Delalah Allah ngersaken kulon jenang dipundut nyawane lagi pada eling karo Gusti. Mangkana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah takhalal jannah karena kunci ni swarga miftahul jannah la ilaha illallah. Allahumma langgiki barokai eling karo Gusti hatta Israel Israel liren sedela ora suwe sawetara nggih ya Allah kiamat badhe duki ora. Lah wonten apa ya Allah? Idhab ilal jannah. Jibril pe mangkat maring swarga, nyang swarga. Dibuka lawangi swarga. Nang kono Jibril nyawang sesawangan indah maneka warna, nang kono latare swarga ana wujude buruk. Kendaraan swarga cacahe 40,000 burukin. 40,000 buruk ayu-ayu manis-manis glowing-glowing lemu manis ayu gini apa gini wong-wong swarga wujudnya penduduk arane buruk tumpakan kendaraan swarga ingon-ingon swarga arane buruk nangkono nopo manis-manis disawang oh, disawang apik-apik ayu-ayu lemu-lemu gemoy-gemoy semok-semok buruk totalnya pira 40,000 burukin 40,000 cacai tapi ono kaelokaning cerita ngopo diantara 40,000 buruk ada satu buruk beda kang liane liane pada bunga deweke susah lane pada guyu lakak-lakak ketawa bahagia dheweke kayu nandang sengsara lane pada seneng bunga bombong dheweke merengut besengut njaprut lane pada gemuyu lakak-lakak dheweke langsa nangis drodosan netes elu kebes cendol lho lane pada bombong dheweke susah lane pada seneng dheweke sengsara lane pada lemu-lemu dheweke geringe-geringe karo nyawang nyong pelecehan banget liane pada seneng dheweke sengsara liane pada susah liane pada bunga dheweke susah liane pada seneng guyu lakak-lakak dheweke kayong lah menderita takoni karo Jibril buruk kowe kenang apa dening beda kang liane liane pada bunga kowe susah liane pada guyu lakak-lakak kowe menderita liane pada guyon-guyon kaya pada pelayon nang swarga seneng bombong menikmati swarga kowe malah kayong japrut ditekuk wajahmu ditekuk kayong japrut besengut nyeluntrut kenang apa buruk liane pada lemu kowe dheweken gering kurus nang apa buruk buruke matur datang Jibril ya Jibril kulo niku urung bisa ngrasakna endah ing kasuwargan sebab apa buruk mripat kulo niku urung marem selama kulo dicetak nang swarga 40 tahun yang lalu 40 ribu tahun yang lalu kulo niki dicetak nang swarga niki dereng bisa merasakan endah ing kasuwargan apabila Jibril
mripat kulo tereng kapethuk tereng hanyawang, netra kulo tereng hanyawang, wewujudan kekasih pangeran kang moho murah, kang moho mulia, sapa Burok Omarun, Omarun, Omarun sidana Nabi Omarun, wajamil, wajamil, sidana Nabi wajamil Qamarun, Qamarun, Qamarun sidana Nabi ngerasa kena endah ing swarga kaya ngapa iya nang swarga seneng nang swarga bunga paribasan bombrong keton mencorong nyeluntrut keton patut mergane swarga hawane endah kaya kiye Jibril. Tapi Jibril nyung urung bisa ngerasa kena bahagia apabila rindu saya belum terobati. Penyakit sing paling langka tambane adalah penyakit rindu. Katanya rindu harus bertemu. Jere tapi nggih, nggih, nggih. Mulane nangis nang swarga kaya kaya temen rasane nang swarga Jibril. Bunga ora bunga, telangsa isine, rindu nahan kangen kaya kiye. Ya, kowe rindu karo kekasih Allah Rasul Muhammad. Nggih Jibril. Dibeta medal sinten malaikat Jibril mbeta Burok sing nelangsan iki digawa mangke-mangkenipun dados titianipun anggenipun Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi Allahumma. Loh, akhirnya malaikat Jibril kali Burok niku mandhap teng ngalam dunya panggih manggihi Kanjeng dibengok saking dirgantara dibengok saking Anggegono Muhammad qala ya rabbi suali ummati ba'di Muhammad qala ya rabbi suali ummati ba'di wa dhammi hum min adh-dhambi wa ghafaru dhunuballah wa dhammi hum min adh-dhambi wa ghafaru dhunuballah. Dibungo karo malaikat Jibril Muhammad qala ya rabbi suali ummati ba'di Muhammad qala ya rabbi suali ummati ba'di wa sammi min adh-dhambi wa ghafaru السلام عليك يا رسول الله أهل النبوة كم يا رسول الله. Berdiri lek waktu itu Kanjeng Nabi lagi dipuruki kali Jibril Kanjeng Nabi teng Baitullah wakil teng Hijr Ismail lagi rebahan mulane Jibril matur kum ya Rasulullah berdirilah wahai Rasul. Jang Nabi ngendika ila aina ya Jibril aku supaya ngendi Jibril apa aku tang multazam apa nang rukun Yaman apa nang bi'ru zamzam. Jibril matur datang Kanjeng Nabi
ila rabbika. Duh Kanjeng Nabi, jenengan mboten badhe sowan teng Multazam, mboten badhe teng Rukun Yaman, mboten badhe teng Bi'ru Zamzam, ila rabbika. Tapi panjenengan berarti sowanaken dateng Gusti Allah, dateng Pangeran Sira Allah Subhanahu wa taala. Akhire Kanjeng Nabi nderek mawon, mudhunlah sinten malaikat Mikail nggawa saking swarga bokor kencana, banyu saking swarga untuk mengoperasi Kanjeng Nabi, dibedah dadane ngantos perutai Kanjeng Nabi, dipundhut atine, disucikan oleh dua malaikat, dibersihkan dengan toya swarga, dengan air surga, diwadahi karo bokor kencana, isine banyu warga. Mulane Kanjeng Nabi orang duwe penyakit hati, bersih sih orang duwe penyakit hati, mereka niti resiki karo molo ekat, anger niki rusak sekape melu rusak wujude hati. Mulane Kanjeng Nabi pada tindak dikanjeni malaikat, dua malaikat niku dibedah dulu dadat ne Kanjeng Nabi, dipundhut atine Kanjeng Nabi, disucikan dengan air swarga sing diwadahi karo bokor kencana, isine toya swarga. Mulane Kanjeng Nabi orang duwe rasa drengki, iri, jail, metakil, beda karo kula jenengan. Kanjeng Nabi orang duwe iri, beda karo Kanjeng Pardi. Nggih, Kanjeng Nabi orang duwe iri drengki, Jeng Nabi beda karo Kanjeng Pardi, beda karo kulon jenengan. Tanggane tuku kipas angin kulon jenengan sing muter, tanggane tuku panas, tuku kompor kulon jenengan sing panas. Nggih, tanggane tuku apa-apa, tuku apa-apa ngingut tuyul apa aja, kulon jenengan sing panas, mergane iri dreng. Mulane nganggo blangkon warnane ireng, maknane iri drengki mboten pareng. Tanggane tuku kijang, tangi turu kejang. Alumni niki. Tanggane tuku Avanza, tangi turu karo ngelus. Lho, tanggane tuku sedan ora waras malah tambah. Tanggane tuku Pajero atine panas jebol. Allahumma iya. Mulane wong gemien orang dulu ketika sore-sore ya, urung ana HP, urung ana apa, urung ana apa. Lah daripada turu bareng asar, barokah turu orang maksiat betul. Gara-gara turu orang nyolong peleme tanggane iya, gara-gara turu orang nyolong bebek ke ayame tanggane betul. Tapi ora kabeh wektu kenanggo sangu turu, diantaranya bareng asar karo bar subuh. Bar subuh naumus sobah yurisul fakro, turu bar subuh marai dadi gampang melarat. Allahumma sing nomor loro, turu bareng asar ngarepi maghrib kok turu kowe marai dadi gampang bingung, gede nih ngapunten ngapunten dadi minger kiblate, dadi gampang set lo, dadi gampang minger kiblate, dadi gampang geseh niki mergane ilang pikire. Orang ngendel takoni bocah kok bareng asar turu tangi jam setengah pitu kowe langsung pada cekelane anduk atus mangkat sekolah. Ngono bareng asar tangi jam setengah pitu wengi bar maghrib tangi langsung pada maring kamar mandi atus-atus pada nganggo seragam mujarujare esuk binyong tes turu kita tangi jarjare esuk jebule nek si jam setengah pitu bar maghrib kowe lah kenang apa ibu-ibu jaman krihin ngarepe maghrib aja pada turu tapi pada cekelan sirae tanggane.
petan. Ilmunya yang kita ambil, apa maknane petan? Maksudnya wong sing apik sing pada petan, pada metani awake dewek-dewek. Mulane wong petan goletane telu, siji golete tuma, loro golete kor, telu golete lingsa. Lho, tuma maknane masyarakat Kali Bagor kon pada tuma metani awake dewek dengan cara eling waktu sing lima ben ngapa ora sombong maksudnya kepriwe. Contoh ibu maring Kebumen kota ngoleti tempat perawatan ben glowing wajahe nganggo skin care sing regane 12.500 nganggo nipen sing warnane ireng lah nganggo ini itu wah ayu urung ibu nenek walaupun kaya ngapa tetep kepengin tampil cantik sing lanang pengen ngejar sing wadon mangkat kondangan ibu nih gupruk bar subuh dandan patang jam neneng nganggo penges abang-abang api kurang abang ya karo godong jati diperesna kene wah meripate nganggo soft apa mas softtek softland ikan yang meripate nganggo softland nganggo softland urung kene neng nganggo apa alis-alis mata kayak itu ya Allah kayak kelabang ini set bulu mata mangke karo kawat bendrat ngene semua salah ayu begitu kita sujud wajah yang kita muliak-muliak nah wajah yang kita rawat arep mangkat kondangan bidandan 5 jam ora rampung-rampung ternyata begitu sujud yang kita damba-dambakan ayu cantik kaya gie ternyata sing lebih dhuwur derajate adalah bokong ujung-ujungnya sing menang ya bokong ke maknane ora kena sombong dimuliak-muliak nanti perawatan nganggu bedak ini itu bedak salisil templek-templek nah bedak ya apa bedak viva kayak sing kuning kayak bedak sajen ditemplek-templek nabi nayu mbak ben cantik nduh begitu sujud ternyata tidak lebih rendah daripada wujude bokong-bokong lewe duwur ketimbang sira maknane diantaranya maknanya adalah ora pareng som mulane kon tuma eling waktu sing nomor 2 kon pada koreksi awake dewek-dewek aja seneng ngoreksi uripe wong. Sing nomor 3 wujude lingsa elingo karo kang kuasa Allahumma Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allahu Allah lamma gabana sani sarue damaim jafani akhadu qalbi ma jinani ya paiba yatimal walhana yatimal walhana yatimal walhana ya baiba ya baiba ya la walhana Yeah.
panggih kali Allah nampo limang waktu setina se. Misalnya Pak Lurah dapat perintah dari Pak Bupati, perintah penting mung dari atasan. Tapi sing paling penting, paling perintah paling penting adalah ketika sing diperintah niku menghadap kepada sang pemberi perintah. Kalau perintah biasa, perintah penting tapi biasa, cukup lewat WA, lewat surat perintah, sudah perintah. Tapi nek penting urgen adalah ketika sing diperintah suruh menghadap kepada yang memberi perintah. Lah sing bab kaya niku adalah perkara salat. Nabi Muhammad dihibur karo Gusti Allah, memberikan sesawangan indah warnane, lagi mangkat karo Jibril, breng-brengan mambune harum gandane wangi. Jibril, kisi mambu apa kayung wangi temen, kayung mambune gandane arum, lir kembang kerpu dewa daru ambune wangi ning kayung ini. Ki anger nang Kebumen ki urung anap Jibril, ki nang Kebumen paling polia wujude ya minyak nyong-nyong, minyak Kenzo, malaikat subuh, minyak ini itu, Jafaron nisik dan sebagainya. Ki nyong urung ngerti, ki mambune banget enak. Ki anu apa Jibril? Ki nang dunya urung ana Jibril. Jibril matur datang. Kanjeng Nabi Muhammad, duh Kanjeng Nabi, niki adalah pralambang bau mulut umat panjenengan teng Kebumen. Sing kepripun, sing anggone nang alam dunya, obah lambene, obah tutuke, obah lambe tutuk kulon jenengan, mergane siji eling karo Allah, nomor dua eling dateng jenengan lantaran maca selawat. Niku diubur kalian malaikat Jibril. Jang Nabi niku seneng, oh ngono membune wangi ini kaya kiem besok jedul kang oro-oro mahsyar, jedul teng alam kubur, teng alam saking alam kubur teng oro-oro mahsyar membune breng-brengan gandane arum wangine semerbak kena dititeni. Okae kang alam kubur jedul nang oro-oro mahsyar, okae. Oh iya kae nini tarwen kae, oh mambune wangi, oh mergani mienang al-hidayah seneng pada dolanan terbang perlu nih solawatan, oh mulane gandane wangi mergani seneng solawatan, seneng maca Quran, seneng eling karo Gusti Allah. Paduk sapaduk tutuk omongan nikulun jenengan, keluar kata-kata yang indah, kepadu kecengkeng kerungkep kata-kata nih orang sing sikil papat metu kabeh. Napa elinge karo Gusti Allah, omong sa omong niku nggih, omong sa omong besuk kena tititeni tutuke gandane arum gandane wangi mergane masyarakat Kalibagor Kebumen pada seneng zikir, pada seneng shalawatan. Allahumma dihibur kali Allah lantaran Jibril panggih datang Allah nampa salat kang limang. Sholat kang limang nangkono isine adalah doa-doa dan sholawat. Sholat kan ngeten doa-doa dan sholawat. Nyuwun dateng Gusti Allah lantaran sholawat dateng Kanjeng Nabi. Berarti doa itu penting. Ad-du'a silahul mukmin, doa adalah senjatanya wong sing beriman. Nek wong Jawa orang mawi nguyaih perkara donga banget ing kendel. Donga Jawa oke, donga Islam siap, donga niku sing dilafalkan karo donga sing disimbolkan. Mulane dadi wong Jawa aja gelem dadi tamu nang negarane dhewek, aja gelem dadi tamu nang desane dhewek. Sinten wong Jawa ibune takoni karo putrane, "Bu, kanger patang bulanan ibune hamil sigawe apa?" "Tumpeng." "Tumpeng maknane apa?" "Embu." Kang ngarep tunggulan gawe kupat, iya karo lepet, si maknane apa? Embu aja berisik, bocah aja berisik. Beri mangan. Ngono kaya gue, dadi jenengan kelangan jawane. Perkara donga mulane wingian lare diruat tanglet, "Mas, ruat si maksudnya napa?" "Ruat kue ngilangi barang ruat." Ayo gue, ya kan jare cerita nih dubru berkaro bedara kala. Bedara kala maknane apa? Bedara kala kala gue maknane waktu,
wong gelem ora gelem diuber-uber karo wektu. Ujoko wingi wis setor bang, ngesuk setor maning. Diuber-uber karo wektu, jenengan ngaji ya genti dinane, jenengan ora ngaji ya maju sore, jenengan salat ya genti tanggal, jenengan ora salat ya genti tanggal. Kuwi jenenge diuber-uber karo wektu, garin jenengan gelem disetir apa nyetiri wektu. Jenengan sing ngatur apa gelem diatur nang waktu. Kan kaya niku nggih Pak bedane nggih. Mung kaya mulane duper berkara kala, kala artinya waktu. Jenengan salat ya genti dina, ora salat ya genti dina padha bae. Mlaku tetep mlaku waktune, doyok-doyok karo waktu. Karin jenengan kepriwe? Urip waktune dinggo sing apik apa sing alak? Monggo, mulane gelem ngatur apa gelem diatur. Kan begitu. Kacake mung kaya niku Bu, dadi wong kuwi gelem diatur apa kepegelem ngatur? Sing apik ngatur, ngatur waktu, memanajemen waktu. Waktu kiye salat, kene kerja, wektune maning salat maning. Hiburan ya penting lah maring kana ben payu bakule maring endi? Lo gending. Ora masalah, tapi sing eling waktu. Waya sendekala aja turu ini itu. Dadi memanajemen waktu mulane bedane mung siji, gelem diatur apa gelem ngatur. Gelem diatur nang betara kala tegese, gelem diatur nang wektu. Gelem diatur wektu ngono maring mall ora eling wektu ki diatur nang wektu berarti jenengan mlebu mall mangkat jam 8 esuk, jebule tekan magrib ora kerasa duhure bubar ngasare ilang. Berarti diatur nang wektu. Gare kita kepriwe? Gelem diatur apa gelem ngatur? Kacake mung niku. Gelem diatur nang betara kala nang wektu, mergane apa? Salat ya genti wektu. Ora salat ya genti wektu. Ngaji ya genti wektu. Ora ngaji ya genti wektu. Nulung wong genti wektu. Ora nulung wong ya tetep genti wektu. Waktunya tetap berjalan. Menit tetap mlaku, jam tetap mlaku, dinane tetap genti, taune tetap genti. Mulane monggo lah dadi wong sing gelem ngatur waktu, aja nganti gelem diatur karo waktu. Mulane ngilangi betara kala. Kala artine wektu. Kala niku artine wektu wanci wayah. Niku kala mulane ibu-ibu anak pira diruwat. Oh kaya gue anak siji tok lanang apa jenenge ontang anting, anak siji tok wadon jenenge unting unting, anak loro lanang kabeh uger-uger lawang, anak loro wadon kabeh kembang sepasang. Anak sing paling angel niku nek anak loro angel kabeh. Nggih sing angel waktu nggih. Lah anak loro lah nang kabeh, anak wadon wadon loro wadon kabeh nggih kepenak. Sing angel niku anak loro angel kabeh. Anak loro angel kabeh. Insyaallah semoga-moga anak-anak kita dadi sing saleh-salehah. Allahumma. Nyuwun datang Allah Gusti, nika anak kula diruwat, ngilangi ruwet. Donga niku satu yang dilafalkan jenengan dungo ya Allah ya Rabbi ya Rabbana niku dungo Allahumma anta Rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika sholawat munziat nek cara santri sugian Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunajjina biha cara santri-santri sugian wa mustoli badawi nggih sugi sugian masyaallah guru-guru kita ngajarkan ijazah nggih. Nomor 2 doa yang dilambangkan ibu hamil patang wulan pitung wulan gawe kupat. Kupat maknane apa Bu? Wong dongane kepengin landep ya salah satunya dengan cara kupat. Kupat siapa? Dadi wong aja gumedhe mulane kon padha kupat ngaku lepat karo Gusti Allah. Aja merasa paling bener dewek, wong sombong niku di alas pokoke napa? Wong sing apik niku wong sing napa? Rendah hati lantaran ngakoni lupute nggih wong sing apik kerebutan luput ora rebutan ben rebutan luput mulane kupat ngaku lepat tambane lukep napa lepat kaluputan ting ngapura karo Gusti
mulane kupate telu, siji kupat lepet, loro kupat cinta, telu kupat selamat, kupat lepet, sapangan ku lepet, lepetan di ngampura karo Allah, kupate kupat cinta, sapangan ku lepet, dicintai karo Allah, kupate kupat selamat, sapangan ku lepet, selamat dunia nih, selamat akhir, rate siji, ndonga, lantaran simbol nomor dua, sodakoan, al yadul ulia khairun min yadis, sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah, mentalnya mental pahlawan, mentalnya mental dermawan, sing ngeluke mental, mentale mental dermawan, akeh wong sugih mentale melarat. Apa anak motore telu ana BLT ribut. Kowe wong sugih mentale mental melarat. Sing apik wong melarat mentale mental sugih, maksude kepriwe? Kita mampu, kita ora mampu, tapi ana sing luwi ora mampu. Kita saling tolong menolong, bantu wong dalam keadaan lapang wajar. Sing angel pada-pada sempite tapi bisa ngrewangi. Wong yang sing angel apane? Mentale. Mentale mental tetulung, mentale mental dermawan. As-sakhi qaribun minallah, qaribun minal jannah, qaribun minanas, fa'idun minanar. Wong sing dermawan kaya masyarakat Kalibagor, qaribun minallah, qaribun minal jannah, qaribun minannas, ba'idun minanar. Perak Allah, perak swarga, perak menungsa kanca batir, ba'idun minanar, adoh saka geni neraka. Allahumma apa maning mas pin ibune misale ngruwat tumpeng cacap itu segegol segal giling cacap itu kemudian jajan pasar saku melite. Pitu maknane apa? Kulon jenengan lagi gayu pitulungane Gusti Allah. Tumpengnya pitu ake temen pak kulen siapa baik cici tumpeng selamat, loro tumpeng robyong, telu tumpeng untup-untup, papate tumpeng tepak kebo, limane tumpeng kendrit, nomor enam tumpeng urubing damar, nomor pitune tumpeng isi sak lawe, tumpeng golong sak kumplite, jajan pasar sak kumplite, dan sebagainya. Niku maknane dungo. Nomor loro maknane adalah sodakoan. Nggih, singarane sodako daful bala wal amrod, yang namanya sodako penolak bala penyakit bakal lunga. Makaji kula pengen diwarai apa Mas Zulin? Carane wong sugih, carane wong sugih nggih telu. Tambahane siji napa niku? Siji donga, loro usaha, nomor telu tirakat nggih, nomor papat teh sodako nggih. Nomor siji donga, nomor loro usaha, nomor telu puasa, nomor papate sedekah. Ditutup karo sedekah. Ana sedekahane. Ngeten Pak Haji? Ya. Kula njaluk duit teparingi tak paringi. Tapi nyung mboten duit Pak Haji. Kula nyuwun ilmune. Merkene ilmune kena nggo golek duit. Ya. Siji, wujute napa? Donga. Loro, usaha. Telu, puasa, tirakat, gentur tapane. Papate sedekah. Kuncine wong sugih. Dimane orang dalam? Limane orang dalam siji ndonga kon padha nyuwun dhateng Allah ba'da subuh sing diwaca ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ping 1 9 duha sing diwaca waqiah. Yang cara wong kuna oleh nyebute niku wong Islam lagi nyupang niki ketone niki nang kuping kaya mandan teneng mandan miring temen kalimate wong Islam lagi nyupang wacane wakingan nyupang nyuwun marang pangeran temenanan ku nyuwun datang Allah gampang rezeki nek donga. Loro usaha, usaha semampu-mampu kita, kita bisa niru usahane tapi tidak dengan rezekine. Mulane semampu-mampu kulon jenengan. Nomor 3 tirakat puasa angger donga niku nyun Allah datang Allah. Nomor 2 usaha niku, nomor 3 tirakat tapane, apa tapane puasa wetone dipuasani ya Senin Kamis jere dilakoni. Sing nomor 4 ditutup karo sodako, luwih kuat pager mangkok daripada pager tembok. Maksudnya kebriwe, contoh umat dipager kaya ngapa, dipager dhuwur kaya ngapa, tapi sing duwe umah mentale mental medhit, mentale sing angel ki mentale Bu,
umat tak gerdur kaya ngapa, mental-mental medit beda cerita, wong desa, wong biasa, wong ora patia sugi nang ngarepan umat rembuyung godhonge apik wowohane gandul pada wo, jeruk pada wo, apa-apa pada wo, tapi sing duwe mental-mental memberi, mental-mental sedekah hebat, wong liwat ngarepan ngerti ana pelem rembuyung, pelem apik kuning-kuning gemading apik ayu-ayu, wong liwat kang kabriwe. Colong apa yu? Colong. Jejare sing dicak ngomong aja ngapa nyolong wong jaluk beti wei. Kenapa sing duwe umah mental seneng sotako dadi diayomi akeh sing padha ngayomi mulane diayomi karo tangga teparo ngaten beda walaupun umah kaya ngapa gedhedura kaya ngapa tapi mentalnya mental babar blas ora gelem sotako ora gelem dono wewe medhit bakhil medhit kaya pil kudanil. Wong liwat ngarepan omah apik wawane peleme godhong ijo royo-royo apik wawane liwat kang colong wae yo ayo colong bae wong medhit iki niku berarti disepelekne nang karo tangga te paro gara-gara medhit beda nek wong seneng sedekah ngapa nyolong mira-mira ora nambahi dosa wong jaluk bedu wae kan ngaten berarti nopo pager mangkok lebih kokoh daripada pager tembok mentale sing angel mental seneng dono wae mulane ndonga loro usaha semampu kita nomor 3 tirakat gentur tapane. Usaha tanpa tirakat ora dadi, usaha tanpa puasa ora dadi. Mulane batine dipageri, menawa gampang dikubek pikire lantaran puasa. Eling, kenapa kon puasa weton? Kon eling, eling karo Gusti Allah. Wong nek akeh puasane akeh elinge. Ngene apa nggih? Akeh elinge gampang ditulungi karo Gusti. Kan ngaten nggih, Bu nggih? Nggih, mulane satu ndonga, loro usaha. Atul apalah balon atul apa terserah usaha kita semampu kita. Nomor 3 tirakat aja karepe langsung kaya mangan lombok langsung pedes mboten. Wong tirakat kadangkala wong tua tirakat anake sing panen wonten mergane tirakat kaya tanduran kula nandur ora kudu kula sing panen pengen langsung panen ya nandur nang rumah makan nang bakul buah nang langsung sing karepe instan tapi ndak kepengin larang regane jangka panjang misalnya kaya wit jati kakine sing nandur putune sing adol kaki nising nandur putu nising memang gosangu putu buyut warisan lemai mung semene tanduri bae ngo sing putu A lemai sing putu B wit-witane tapi kan witane sing jati angsana keling wo sing larang-larang luar biasa kan ngaten dadi wong tua jakarepe kaya mangan lombok langsung tirakat kepengen langsung panen ya kayak mau ibu lo matur ayo pada masa wakinga insyaallah tiga gampang rezeki nih keresane Gusti Allah ibu ini nempuh nak asule nyus bola bali masa wakinga teneng ya orang suke ibu ini semasa pirang tahun ya nembe rong dina kepengen suke pal rezeki ini kuwolung tahun pal rezeki ini kuwolung tahun rezeki munggah wolung tahun rezeki mudun wolung tahun kuwi gunane ngulit bojo ngulit bojo ah jadi ngelak lah yang kula ngenteni kawani bukak ya pal rezeki niku bolong tahun bolong tahun munggah bolong tahun mudun pada pe wong santet-santetan pale bolong tahun bulan aja gampang seneng santet santetan uli dendam niku bolong tahun 8 tahun rezeki juga begitu bolong tahun munggah bolong tahun rada mudun ke pentingnya jere kon pada nyaleng-nyalengaken cara wong guna tandur ini nggo ngapa rezeki munggah bolong tahun rezeki mudun bolong tahun lah gunane bojo gunane apa gunane bojo neng sing lanang lagi mudun sing wadon rezeki lho Bu aja sing lanang mudun sing wadon munggah maksudnya lagi rezeki maksudnya ngayani ku tapi niki pembahasan sing rada jero ning boten kula terangaken gampang nginjang iki jenenge trik pemasaran Pak Kyai trik pema sarang insyaallah nggih niku tapi niku memang 8 tahun perkara santet-santetan pun niku 8 tahun bulane aja gampang dendam karo wong mergane niku cangkan niku dung tahun belum ten kepripun jenengan ngantem karena melu ngantem karena ngantem terus selama 8 tahun arif
nggih, mulane aja gampang dendam. Walaupun Quran juga mengatakan wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha. Memang dendam kena dibalas karo dendam, elek tiap balas karo elek iya, tapi Gusti Allah niku ngersakan kaya niku nggih, tapi Kanjeng Nabi mboten ngajarakan singgahnya niku secara prakteknya. Kenapa? Nek dipraktek nah isine mung balas dendam ora rampung. Tapi Kanjeng Nabi mengajarkan faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan, berbuat baik pada mereka, sing jenenge menang singgahnya niku. Memaafkan, berbuat baik kepada mereka, niku sing menang singgahnya niku. Kudu sapa sing bisa mateni ora, sing menang sik kon menang lawan rasa hawa nafsu niku wong menang. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa sing memaafkan, ke wong menang. Menang iki mergane bisa nglawan nafsune dhewek. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan, Gusti Allah nyapaken ganjaran gede wong sing menang dunya akhirat. Allahumma Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ngampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Makhtum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Sahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Monggo Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Makmum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Sahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Alamat bocah kendati saking ulama awet pintu alamat bocah jadi cucu. Moga-moga kita bisa ngelampai dunia akhirat dan kamu muka-muka kita bisa melampaui dunia akhirat dan kamu bilai ya Rasulullah. Muga masyarakat Kalibager dipun tetepaken iman Islame, kathah rezekine, berkah gesang lan pejai benjang barengan ingkang husnul khatimah, istiqomah ibadah saged benjang murafaqah fil jannah. Allahumma bibarokatil Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim malikumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Pada pembawa acara ingkang kebarang mimpin donga pamungkas kula pasrahaken kali pembawa acara. Monggo nggih Pak, aturan pembawa acara untuk memberikan waktunya wekdalipun kagem mbahya kang mimpin donga penutup wekdal saha panggenan kula aturaken sacekapipun. Donga kriyen nggih monggo. Allahumma shalli ala Muhammad. Pripun? Teras. Ngeten. Nggih, mboten napa? Mboten napa? Nggih. Kula ndonga njenengan ngamini mergane sing landhep niku dongane panjenengan sami nggih Bung nggih. Kula saget mungyunaken dhateng Allah njenengan ewang-ewang kula ngrewangi kula nggih Bung nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Ya Rabbal alamin. اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وكريمنا وشفينا وطهرنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم جميع الجمال والتبارك في جميع الحجات وتطهيرا من جميع الشر وطرفا من جميع الدرجات وطهيرا من جميع الغايات في دنيا خير من تمامات من جميع الشر ربنا وطلب من بسنا ولم تكن رحمنا لا تكن من الخاسرين ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا Allahumma inna as'aluka salamatan fi dinina wa afatan min jasadina wa barakatan min rizqina wa jazakallahu khairan wa madina wa rahmatan 'indal madina wa maghfiratan ba'dal madina Allahumma habbina 'alaina fi sakaratil madina wa najjina min annar Allahumma katra kitri suki sapi suki pari suki sapi suki pari Allahumma katra kitri suki bebek suki pari Allahumma kubatu putih sanyan dan bisanyu Allahumma kutu putih mungkin mengkukali balgoro kebumen minari manau selamat mulia dunia akhirat pecuing dunia lan akhirat bahagia dunia lan akhirat atahiyatul mubarakatuh salawatu taibatul ila salamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد وبارك على محمد والله اللهم فيك اللهم بارك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.